Bang rawat ratu jaring mbok bakusin mambiwara miwah pawarta pinandunging karna. Ing tugu Kulan Rama nalan pacitan kuwi asmane Pak Juyanto. Pak Juyatno kan Ibu. Martini kuwi jare kagungan putra 5 tur wadon kabeh. Kuwi jenenge Pendhae kuwi mbokno kuwi dadi memangsang ya nakat tumur nyarta dat mlebu ing desa ing tugu dina iki aku. Kula nuwun kula ingkang sowan Bapak Kyai Dalang. Mengko dhisik sore iku pawongan saka ngendilan sapa kang dadi aran. Nggih, kula nami kula Joko Sondong, kula wingking saking negari ing Medang Kamulyan. Kula menika putranipun putra mantu Sinom Prabu Darma Pikukuh. Nggih, kula pun demahe kocret, kula menika tukang nggih menika ngopeni kepeng, nggih nyacah, nggih ngombor. Nggih ngerok. Iya. Lah nuwun sewu menapa menika ingkang asma Bapak Kyai Dalang Kandhabono iki dalang sejati. Iya kok kowe ngerti nggih menika sampun kondang kajana priya. Iya kok sik. Ditepungake karo aku iki tukang pengendang. Ha nggih, kowe arep ngopo? Nggih, sowan kula dipun utus kayan Sinuhun Prabu Darma Pikukuh supados kadhawan pados dalang. Awit Sinom Prabu Darma Pikukuh menika dipun suni senjata pitulung dumatengipun Bapak Juyatno. Kan Ibu Martini menika kagungan putra gangsal setri sedaya menika badhe nyuwun dipun ruwat. Mila Sinuhun Prabu Darma Pikukuh lajeng utusan kayan kula supados dalang pengruwatan. Iya mengkono bener. Ya iki dalang iki dalang pengruwatan. Kowe arep nanggap karo dalang nggih. Lah probiyanipun kinten-kinten pinten? Wis penting ora ngange dalang wis penting kowe anggen mbok wene cengkir wis gelem lak. Kok cengkir niku gek pinten truk cengkiripun lho. Pirang truk apa nggo nguruki cengkir tegese kenceng pikire nek pancen wis madhep mantep kuwi sak karepmu nek ngaturi dalang. Wong nggih sampun kencenge pikir saestu menika. Ya. Lah tanggapan pinten? Wis ora sah ndadakake dalang iki. Saya dalang pengruwatan ora kena dinyang. Dadi ya mergo dalang kuwi jiwane iki sithik ya didem sithik, oke ya didem. Oke. Oh nggih. Nggih nek mengoten manut. Nika kula mah pun dipetani panjer 50 juta niku. Kuwi lho kok kaya menangke witekne kok nggih beto sak rombongan komplit kados ngoten awan campur sari. Ya sekurangane kok nek bar ya nggih. Bu nek ngoten monggo inggih aku dhekaken rawuh dhateng negari ing Medang Kamulyan ya ngono ayo aku dudu negara Medang. Monggo suwayu kok dhekaken Kyai Dalang.